Podcast. Selamat malam, Sugeng Dalu, good night, Ayang Akbar. Hari ini tumplek-plek sekali nih mas penontonnya. Nggih to, Dik? Iya, sampai tekan buri kono jajal sampean malik. Lah iya, akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Ngono lho sayang. Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Dirimu kangen lho. Iya. Piye Bu ana iki Bu? Nyapa to Pak babu-babu iki? Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas sabar lek kadon jejer aku sing disang duduk raiku wae. Susune. Hei. Masalah yo. Iya malah iya. Lewang sampean nih lo mas Akbar ya waktu dikangen nih ayo ndak paham sampe nih di chati tak chati ini ragelum bales nyapa toh jane. Yum bales lo jane kan ya loro toh mas hatiku. Walah alah alah terus ngene ki lo maksud sampe ndak kangen toh ambil aduh. Sik to. Kae iki niken iki VC aku. Lah wong aku pas kapan? Latihan ke. Pas latihan nyapa jane. Iya bocet diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsan aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Beh, emang gue cewek apaan? Pengen handueni sewu cara bakal tak lakoni yo mong sawi iki sing tansata ora apa aku iki dadi wanita ora apa aku iki gone tresno. Awaro siramu cecer ye.
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya no ngono ya maah. Ngendoni swasana kang kenceng, heeh, nganggo wambekan luwih dhisik, heeh. Perkara lelakon mengko bisa ditutukne bubar limbukan ning sing luwih wigati aku lan kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Ngono ya maah. Iya. Duh anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung sak durunge kondo sing ukeh-ukeh ayo tak kanti aku kang sarta kowe heeh ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa oh ngono heeh sing wis malimbarke berkah kenikmatan kang sarta berkah kesehatan becik kesehatan lahir uga kesehatan batin iya yung iya heeh moga tanpa nikmating pangeran aku kang sarta anakku limbuk bisa sowan ngabiyantara mapan ana ing papan iki ana ing bengi iki oh iya iya ya mak iya heeh iya iki jane larah-larahe kepiye kok awake dhewe sak kanca rombongan bisa tinimbalan ana ing kene ngene ya nok piye udakara yen ora kleru sewulan kepungkur yen ora rong wulan kepungkur heeh heeh awake dhewe nggone sudunge awake dhewe nggone gubuke awake dhewe iya ya kuwi kerawuhan para panitia bapak ketua panitia pak kasun seperangkat ayo sak bergodo sak rombongan rawuh ning gubuke awake dhewe nganjuk kono heeh sing wigatine aku lan kowe sak rombongan dinuta kon ngestreni anggone para warga masyarakat dusun Wonorejo ya kuwi kagungan gawe gawe geden-geden ya kuwi bersih dusun heeh iya iya ya maah ngestokke dawuh ya aku lan anakku limbuk kowe kudune ya wis ngerti dhewe iya piye inti dari bersih dusun ya kuwi ora ana liya kejaba mung nyukuri nikmate pangeran kang wis dilimpahake marang para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kene oh ngono ya yung haah iya lah banjur artine utawa maknane bersih dusun kuwi dhewe apa yung aku nyadong dawuh bersih dusun bersih kuwi reresik iya dusun ki wis ngarani iya dadi ora mung ngresiki dusune ning uga ngresiki atine oh ngono ya maah sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane sing ora tau ewang-ewang dadi melu ewang-ewang kabeh iki kanggo srana suksese rangkaian adicara bersih dusun ana ing bengi iki no oh ngono ah dadi bersih dusun kuwi dhewe kuwi dadi simbol persatuan lan kesatuan ya mak pancen bener kaya ngono nok merga para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kuwi ya wis ngrumangsani heeh ora ana pusaka sing paling ampuh ora ana gaman sing paling kuat kejaba mung gaman manunggalan ya kuwi persatuan dan kesatuan kaya sing wis dicetuskan para founding father awake dhewe rumuhun ya kuwi kanthi tembung Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa oh ngono heeh bedaning agama bedaning suku bedaning golongan ora dak ndadekake gendro kang sarta pasulayan ning kuwi dadi kasanah kang sarta ciri khas kekuatane bangsane awake dhewe negara kesatuan Republik Indonesia iki oh ngono ya maah iya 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 ngestokake dawuhmu ah mula iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun ah ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak ya unjuk sapa bae ya kuwi ingkang angka pisan kanggo Bapak Kasun Bapak Kasun Pak Dino Ashari iya lan Bapak Ketua Panitia Pak Taji sing mau wis paring dawuh ana ing ngarep iya lan sedaya panitia ingkang ikut andil mensukseskan acara ing bengi iki nggih heeh uga ora lali
ucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal. Iya. Ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin Kota Nganjuk. Heeh. Anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sak mangke. Oh ngono. Heeh. Iya. Sowan komplit plat AG Astabrata Group. Heeh. Iki pentas perdana ning laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan nok mulo uluk salam. Lah iya. Kang mapan ana ning Wonorejo kene. Ayo. Dasari para warga masyarakat panitia nggone gelar acara ya wis disembadani disumbutke mulo awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur anggone paring hiburan. Iya, ngestokake dawuhmu. Aah. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak, acara puncak. Oh. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti. Nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku. Nggih, Yung. Wah, luar biasa, luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing miyarsa. Pamiyarsa bengi iki padha mbludak ya, Yung. Oh, tenan kok, Nok. Saka rasa bungahku nduk, wah luar biasa. Wit sore wit jam 8 mau wis sek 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 penonton. Heeh. Bakul yo kehe ra umum. Lah iya. Aku saking senengku tenan ana. Ora ujar, ora kaul. Heeh. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku. Heeh. Bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lah iya. Lak mudar wis sapu wis putu ya. Lah ya luar biasa lah ya senadian lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene para pepunden-pepunden para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe ya ngene iki tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki lah ya suguh gupuh lungguh aruh orang nguci wani orang nguci wani wah luar biasa aku teko ilah pelagi mudun tekan mobil aku arep ning jeding pundi kamar mandine monggo monggo pak dalang kula terakan niki mas dalang niki lah niku wah was kadung wal bu jeding wah lah kok jedinge renek ciduke to nduk lah wah nganggone shower iya iya ngestokake dawuh heeh didongake didongake ikut mujolan muji ya nok nggih muga-muga sabubaring ringgitan nggih sabubaring ringgitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking durga sengkala cinaketok ing bagya mulya amin Allahumma amin heeh muga-muga sing isih durung keparingan jodho enggal cinaket karo jodhone ditemokne karo jodhone heeh sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan oh ngono heeh sing rejekine seret muga-muga rejekine bar wayangan iki iso melimpah ruah iya muga-muga sing duwe utang heeh muga-muga sing ngutangi lali lah iya oh iso yo iso nyaur heeh iya ngestokke dawuhmu derek memuji tirakatan tintingane mbah iya iya sing baku paring lipur marang para warga masyarakat hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasib Oh
presto nungkeran nafsu. Sembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kang gumrasto mungkar lan nafsu. Sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah. Lurahe sing ndi? Angger sing brengose kuantel ya kuwi. Oh iya. Oh iya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Heeh. Lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ana ing lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Ya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus. Wulan Kamardikan. Heeh. Dadi temane gotong royong. Ha semangat kemerdekaan. Heeh. Iya ngestokke dawuhmu. Ah ya ditanjakke. Heeh. Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen. Heeh. Uga nimbali adiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Ponorejo. Heeh. Dikniken salindri. Heeh. Diaturi jumeneng. Ah, disepoti no. Sepoti itu tang tang tak tang tang tang. Ayo. Moga dik niken jumeneng dik. Ayo. Tinggal waktu nih panggung
Selamat malam Wilujeng Dalu Dik Niken. Selamat malam Sugeng Dalu, good night Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Karo kancane ora. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru neng lho. Heeh, lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Iya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek blek sekali nih mas penontonnya. Nggih to, Dik. Iya, sampai teko mburi kono njejel sampean malik. Lah iya, akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmene yo wong tok yo. Iya, nek sing gawe barang. Ya ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah. Turah-turah. Ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali mayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning Kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Iya toh? Ya. Dek wingi lektun, lektun mimpi bolak-balik. Oh. Soale akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi, ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayang Koro. Nggih, okay, nggih. Heeh, bintang tamune Niken Salindri, Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawakke iki. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1.5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedhak kuwi, Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedhak. Oh. Ngono lho sayang. Tiga. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho. Ayo. Piye Bu ngene iki Bu? Nyapa to apa babu-babuke? Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas sabar lek kadon jejer aku sing disang duduk ra iku wae. Susune. Hei. Masalah yo. Iya malah iya. Heeh. Lah sampean iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampean iki diceti tak ceti ono ra gelem bales nyapa to jane. Ya yo bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Walah alah terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek. Aduh. Sik to. Kae iki Niken iki VC aku. Lah wong aku pas kapan? Latihan ke. Pas latihan nyapa jane. Iya bocet diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Beh, emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kamit, Pak Kasun, Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya, Panitia, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek, Polsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh, ya, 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 iya iya begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora ngelakoni nggur deloki statusmu. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu Thomas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dik, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu mana dirimu tok sing pas
Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lek nyapa sing ndi? Kowe demek, kowe demeki pipiku sing ngubah duduk pipi lho. Nanti. Gua kaya ana mak klepok. Aku delok doang. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu Wau nggih? Oh jam magrib engko wau magrib. Napa? Sak bibare magrib. Oh, sak bibare magrib. Nggih, jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu iki piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon-tekon. Umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Iya, ndak kemarin aku 15 tahun. Ayo. Sekarang 16. Ngono, Mas. Piye-piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyo ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Ora apa to Mas Akbar iki apa to. Gemes aku. Kediri. Kediri iki gone seniman, Dik. Heeh. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Begi nyapo? Lho kan yo kaget lho Mas Kediri Kediri lho iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Iya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane bunyi Kartini Sabtu se. Pengin nyapa kok. Ora tak apa-apane. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabtu. Bunyi Kartini Sabtu. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabtu se. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus sudah melanglang buana. Okay. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, oh, ya toh. Dadi kondange Bu Kartini Sabdo sih ini mergo srawung karo dalang-dalang sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo Mbah Panut Nganjuk mulo sampean nek pengin saya melejit sering ngumpul aku Mas ngene Mas wong aku lo biasane lecetan mbek sampean Mas di mana ngono sik repot ngono lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso wong ben dicetok sik sibuk sik repot ngene lho Dik. Oh iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolano mbek aku ngene-ngene. Lho bareng dicet lho Mas ndak respon blas. Tenan. Oh, ora ngene lho, aku ki nek nggur ning chat. Aku mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku toh. Bapak tercinta ya. Ora ngono ne Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang nggur linu tok no tok. Dadi iki lan chatku ki piye kok iso linu kabeh iki lho. Ora maksude iki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Nek didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang kok disusul ning kono enak nganune ae. Ora enak. Ora enak ya. Ora enak. Ora enak ya. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Heeh. Kabeh ora disangoni. Alah, alah. Ya kan sang ora kudu duit. Aku lan ndek ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to Mas Ubed? Lah aku ning wingi bar lulus anu kok ya rambok kado bar lulus kuliah. Tak kado buket no e. Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempak kemamu lah sing napani kenapa Kolil lah ya. Setowi. Minggu salah kirim minggu. Ora oh, mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Desing penting kan kayak ya dia toh. Oh lah mau soal tak gua apa? Masker. Oh, corona radoyan gue. Gila nih lo, maskeran sotek nih lo kok iso? Kita dicantol nanti, pora aplik ke kafe. Nembang.
Prabowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah mas sabar, kita berpelukan dulu dong. Berpelukan dulu. Halah ngene iki sini sim kok lewes ning isor panggung deniken. Masa aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Entar dong, tak jreng. Ayo, nembang ngono, Dik. Apa bawa yo apa yo? Apa, Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron nyune. Ana sinden tuntun-tuntun blah, entuk. Palaran, Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok iki, pelok. Pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten panika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa nek bawa? Rol itu bawa. Oh iya iya iya. Ya, seperti iya. Itu. Oh. Boleh minta nadanya, Mas? Aku kalau bawa itu sekarang enggak kuat loh, Mas. Oh, enggak kuat. Iya, soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh, Mas. Dipancing sithik kok langsung odel. Aduh, kingko aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapo? Wes. Aku siswi kok kaya banci ngene ya, greges. Ora, ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang-orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul, betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae? Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi enggak usah bawa. Oh, enggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya, seragenannya iya. Apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas abdil amengku. Wisatresna ya iso ninggal katresna iso. Itu aja wis gelah aja wis. Gelah. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gelah wis, Mas? Gelah. Wis. Oh, pasti nang. Jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, masa Allah. Top, Mbah. Top nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis riso Tresno nanti duet sama Victor nanti full duet sama Pak Dalang gitu Bu nggih. Nggih. Setuju nggih Bu nggih. Allah. Dhisik ngono Bu ya akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet blas karo aku Bu tenan. Saiki ya Bu ya ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat dek ini kan cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Romang saku. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romang saku wong ngudal-ngudal wadi mas aku. Oh ning kene renek ge kalah-kalah dalange ae. Ayo gela. Gela. Bersama Mas Trabata. Seraginan ya blak tak. Heeh. Yuk gelo dek ini kan salintri ya gue pembukaan. Ya. Astra.
Telat pak. Telat pak. Yuk. Kayak ini lah. Aku gelo. Iya gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwo dereng. Pak Kami Tuwo. Anu Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo iki undangane yo banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih. Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yo. Kowe kelakon kasune turu jobong. Oh, Pak Kasun tadi ibu kasunnya di mana?
suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak. Nggih. Nggih. Anu, Pak, komentar sepatah dua patah kata. Monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam ini ramai, pengunjung padat. Okay. Krono Mbak Niken. Wah, luar alhamdulillah. Biasa. Alhamdulillah. Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih panggih. Niku kanca kula. Oh, kancane niki. Nggih, bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon, Pak, undangane niki? Nggih, sing tak lenggah. Niki Bapak kula nggih tasih to mriki, Bapak Kades. Pak Kades, nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah ya. Niki wau nggih Pak Camat rawuh. Nggih. Okay. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang dono swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten napa panjenengan Ki Ambak? Nek kula Ki Ambak mboten saged nyanyi. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Wilujeng dalu, Pak Barang. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dados sing gayeng. Wah, luar biasa. Matur suwun. Tambahin no, Pak. Lah kene iki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lah kene iki pripun niku? Sing nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Pak niki repot niki. Okay. Nggih. Napa Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe dono swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih monggo. Nah niku sing kenten niku wae sing mboten penak nggih to. Mboten Pak namung guyon, Pak. Nggih. Tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah derek nyanyi yo nyuwun arta nggih. Ngomong peng tiga, sak serempeke. Napa niki Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak. Wedha. Duet napa Pak? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Kandas di dhisike. Nggih, kandas dhisik ne. Pengen nyicipi. Niki kula panjeri riyen. Waduh, iki. Bapak ijen koyo apa to, Papa? Beh, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung iya. Set ngoten e. Matur sembenan ki Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak wong mandak. Sak lembar lho nangis berkaca-kaca. Niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa. Niki gak nak nggih dianggap putra to Pak, dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu sekolah. Nggih lho. Nggih, leres.
kandas. Kalau kalian buka lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Mary Manjeri. Ya Allah. Sen. Bapaknya apa kula biru. Sambanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku. Nah, kula manut bapake. Wah, niki repot niki gitu. Okay. To. Nggih. Yuk kandhas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Wah, yeah. Luar biasa. Wedut sensante sae, Pak. Sinten wae, Des, monggo. Niki Pak Sedes kula niku paling go anteng dhewe ya. Oh. Monggo Pak Sedes. Monggo Pak Sedes, Pak Sedes kali sinten mawon wau, Pak. Monggo. Nah. Sapa mau? Pak Sedes. Lage-lage. Nggih. Pak Kapolsek. Kapolsek. Oh, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wedah. Beh jantenan, mungkin yang jenengan buat nyedek benjing mesti ngerasani. Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepati, sepati, bedah sepi ya. Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Heeh. Kok grogi to Mbak Niken? Lha napa? Bane wayu tenan bane wong. Aduh monggo ya. Oh ya Allah, kula dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. Ya kok tak elem to. Nek wong loro tak elem to. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun. Nggih. Kagem sedaya warga dusun Ponorjo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru. Ing wedal menika bersih dusun nggih. Nggih. Supados panjenengan sedaya pikantuk barokah. Ugi keselamatan entene bersih dusun menika nggih bapak-bapak nggih nggih kale tirase biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Pak Lurah nggih sing ngemutken nggih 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 pajak to nggih nggih anu bujange nggih kados pundi dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih. Wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. Nggih nggih. Nggih. Dados memang sampun dados adatipun. Nggih. Mbok bilih warga kita nggadahi napa niki? Istilah uri-uri budaya. Budaya nggih. Nggih. Ya menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Ya menika 3 dusun. 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh, nggih. Nggih. Sika lagune kula nyuwun napa Mandra? Monggo. Monggo jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandhas niki Pak Sekdes napa? Anu. Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng to? Lah, tumungi yo. Lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Iya harus. Terima kasih nggih Pak nggih matur sembah nuwun.
Jen Pak Sekdes ngguan tengkat. Lha lha tenan to. Aduh wong ya. Beh durung disawer mung urung ngelem e. Maksud disawer ngelem. Dene kan Pak Sekdes hidungnya mancung. Mancung. Lah kok mbok lem tambah dawa nel. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tau lah sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune ya. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting asmoro. Lungiting asmoro. Lungiting asmoro. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-ngkik, Pak. Niki sinten malih Pak Lora. Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek kersa mboten. Monggo sareng-sareng. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe siap nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kulo semerem kan TikTok e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Wah, asline pripun? Lurah milenial iki TikTokan barang iki. Teko kan panjere niki. Wah, Pak bojomu asline lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris e lagune. Nganu Mas lirike sing miris, Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak sili yen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan. Heeh. Walah,
nggih kurang napa. Oh mboten Pak, mboten. Nggih nggih mboten sembah nggih Pak. Alah mboten usah Pak, alah napa ta jenengan. Mungkin ditambahin malih. Siap no. Nggih. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, okay, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wis ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salindri. Dilencretke. Apa-apa sing anu digantene liyane, Dik? Heeh. Ganteni liyane ya. Apa-apa sing musik, heeh. Oh. Dewa tresno nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah seneng ngono to Mas Lek. Jejer aku no malah seneng ning nyapet ajane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok ka sampeyan iki. Nahi nahi Mbah. Nahi lho Mbah. Lho ngene. Dewa tresno iki. Iya. Oke, oke. Oke, Dewa tresno yo, Dewa tresno yo. Engko ngadeg yo engko yo. Yo ngadeg nek sampeyan engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Nek mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok Mas. Heeh, ngadeg gune Mbah sakpan sakban lho ngadeg. Dewa terus. Nah, oke. Dik niken yo digarap. Engko lagi iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak. Ngadeg e Mbah ge. Ayo. Aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Asik asik Wonorejo bergoyang. Handueni sewu cara bakal tak lakoni. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene? Arep bali kok diadang. Arep balang. Arep ndang nyanyi bar, abar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane?
sampean yo. Iki piye? Sampean sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso yo dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes ngo malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine ae. Apa enek to dalang diheret-heret koyo kucing. Apa? Ada pemuridan gemati. Lagunya siapa itu? Apa iki? Gemati iki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Swir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, penciptane iki YouTube tulisane kanca-kanca. Bersama, bersama ciptaan pencipta. Bersama. Bersama Asta Brata. Oh ngono. Kagak melane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik ya anu sing iki lho Saron Lemu lho. Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki ya Mas ya. Yoga Nesta Brata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadung cilik kecilian, lek kadung gede gedean. Ndi sing cilik kecilian ndi? Rene aja sel ngadek kok sik, ngadek kok sik. Seragam ini nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadek kok rene lho. Ngadek rene lho ngrene. Masa Allah. Bocah kon ngadek kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadek kok. Iki lho ngadek kok le. Kon ngadek kang ele ramok. Ngadek kok. Wis ngadek to bae. Ngene. Oh jarit lho. Jarit lho iso diitung lorong rong jengkal lo Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus iki ambak anu, kowe arep nyapa kok lungguh sing kon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene, mempunyai suara emas. Wah, piye? Emas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok. Oh, andak nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nadek niken urung. Beh. Iki jajal apa tak jongklane apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nadek niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Ki bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Jajal rada nang Mas Adewe. Lah iki ngene, iki ning tengah. Adewe jenenge bapak ibu karo anak. Ning anake rada nganu Mas ya. Om nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono toh karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Anak kita. Heeh, karo ngadek kok bare. Ya ca, ayo bawa. Hah? Mik mu lo kuale. Ki lo nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rung tau mbah. Tapi ya piye? Kok mik. Oh bapake gong dimik ya ayo. Kaya jangan gale ayo. Ayo Pak, bapak. Anake ben nembang dhisik ayo. Anake ben nembang sik adine menikmati. Dedek sik ayo. Blulur. Eh. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok sak botol sprit anak adus piye ya jukur suluk ya jal bawa apa kan kutang ini kini dek ini kini dek wah ini bismillahirrahmanirrahim boleh bismillah barang ya jal ojo ngisin ini dramanya ini awak mungkin anaknya Akbar Syahla merundikan saling alah ngono lo mas kan ibu sinden bapak dalang jadi ojo ngisin lah jadi anak kan yo malu ya Pak malu kucing betul kok malu kucing ya jal dinikmati suarane kaya apa bawani ya jal iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede lah ya ketoke cilik gunane ya apa ayo ya jal babi ayo budak urung ngomong rek kok iya iya sabar anu elek kesuwen dikukuti kabeh ya seto iya seto sabar kalian suaranya kayak apa kangen ku tanpa umpomo alah terus ngono lho kok
terus malah kaya upin ipin. Suarane iki jan api jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah, alah. Buat jajan, buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok api no ditambah yo ya. Jangan no. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin, asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenge ngati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane. Tambah pemeran. Sapa? Pesek, pesek, pesek. Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah anu. Dewe iki pemene penompo mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Yo yo kene. Ben tambah. Ah. Ya Allah, cuk cuwi cuk cuwi. Iya. Huh, seweger. Wah, jan. Aja lah ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang kene. Tekan. Anu ndak nek kene pangku-pangku. Aku senenge ndak imbang kok empane. Piye? Duo. Polane. Piye-piye? Walah. Ela, ngejreti sing kene. Macek ya, Mas. Ela. Apa isine? Eh, mancek rene, mancek. Sopo ra? Bismillah. Lah yo ngene. Yo alah, banget tenek. Yo abote golek sego sak emplokan koyo ngene. Bisa pora? Awas sikile, awas sikile. Klaru. Klaru iki nduduk pora ya kaya bolu lho, Mas. Klaru. Maaf, ngapunten. Dah. Kira oke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Yo. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku. Nunggu astagfirullahaladzim. Weh, dak kuat aku, Mas. Kayak sampe kesetrum iki. Yo, pam penghayati perang kok. Rangkul. Rangkul. Mas, aja mundur-mundur. Gegerok ombo ne ram to. Yo yo. Penggerwaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. Pegah kok. Rame tangan. Oh, Mas Irman pengen. Terus. Among tansah ngledok. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok apa jenenge? Nganu lho Mas, apa? Apa kaya subalan ngono? Heeh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Heh. Oh, truta. Kok dirogohi to? Kayak wayang ya dirogoh. Kayak wayang golek. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lho, Ken. Kok Ken to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, mamah. Oke, ya. Mamah niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare ya kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kok botol. Iki sale karo guru-gurune lek pas wae murid e grumpul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye apa piye kaya kepidak lho. Terus. Ayo nak. Ayo. Iki kok bone iki ning kene kok. Boke kok loro lho. Yo, lah ngopi. Gas apa piye lho, Mas? Ora, ora. Boke iso loro iki lho iki, Pak. Ora, ora. Kok piye lho, Mas? Ora. Ayo bacokan yo. Yo bacokan yo, bacokan. Mata gak kocelok. Los wae. Yo. Sing romantis. Yo romantis. Heeh. Teko di. Seliramu nate ngandika
Tresno lahir terus sing pete. Saya kan ngisoran dadi angel. Angel. Tebakangan tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Eh kok kaya kuat. Eh Gusti Allah. Wawut to. Wes, wes kek kono wae ya. Ah. Wes, anu ya, tebakangan to. Tebakangan, Pak. Ah, no pamundut mau WA. Ya. San joget ora wingi. Enggak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, ngono. Oh, iya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Wayah wengi udan krim mitra uwes uwes lanyu. Sumilire aler tansah dudut kalbu rasa kang tak tampa agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang wuyung rindu wae. Hei astabato suka pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku. Ayo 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 ayo. Asik sono. Bonar jo bergoyang. Oke. Tansah dudut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo kangen iki kandang uyung rito wangi ayo. Salah,
sayang tresnaku mring siramu ora bisa ilang. Ngenteni paline endah manis esemu lewat tebang kangen iki wujud katresnaku. Matur, terima kasih. Iki uga ana pamundutan napa Mas Sutyo saka kader pos kader Posyandu Wonorejo request gending Sutyo karo gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake sinten. Ben ora leren. Ah, sapa iki yo? Ah, anu si anu Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Mbak Dwi. Oke. Okay. Sutyo. Sutyo. Nggih. Sampeyan joget yo ora apa-apa. Oke. Okay. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Sutyo Mbak Enggar Arif. Yes, iya. Amdut Mega. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo, nggih. Mangga, yuk musik ya. Dijogeti Mas Victor. Nggih, Mas. Oke, yuk. Dadekke Mas Tris mangga. Victor yang tengah no. Yo. Berasa suka sih. Yuk terakhir mengko perkara lagu selanjutnya disambung ning goro-goro. Terakhir-terakhir di Sinta. Yo jemeneng sepati duduk entar gak apa-apa. Oke. Nanti disambung lagi goro-goro. Wilujeng dalu Dek Sinta? Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun Gerajakan napa Gubuk Asmara? Gerajakan. Nggih, Mas. Ya Gerajakan ra apa-apa. Nggih. Heeh. Mengke nggih, Pak, Gubuk Asmara. Ah, gara-gara. Maka yuk Gerajakan ya ke penutup limbuan ya satu ke yuk.
semburan, sembur semburan, rari teman, ambi mangan sojoran, tanang waton, Dik Cinta. Nggih. Mak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning patet songo goro-goro ngono, Mak. Ingkang baku cecawis sesaji ingkang sinuwun pelok. Heeh. Mengko yen kedlarung-drarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak dherekke. Puto Pandhawa tata gati wisaya. Mindriak sosoro maruto pawono pono margono ong samirono lan warayang ponco bayu
wisian pagulingan limo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Bojomu ae. Baiklah. Sakarep. Mari kita lagu mutah. Kae nek lagu mutah ae. Studio ini Mas Onyong, tapi Mas Onyong gak ono. Iya rasa nangis, sing nangis ya sopo ngapain, baby. Jadi nek, anu tau mbak, misalnya masuk nih musik lagi, ini volume nya duduk ke, aja diubar. Nek aslinya kan sak meni, gawane sak meni ki, cilik ki sak meni kile paling enggak. Utawa nek mbak nih buka mixer. Nek buka mixer lagi duduk ke, jadi ini. Terus nek apa? Lah nek volume nek iki. Nek kosong kate biasane sakare ngene iki. Aja gede-gede pokoke volume nek. Kan wis jenengan setel kabeh. Lah nggih dilongi sithik lah. Kan iki kan suarane banter. Cara ndek men tak kon jam 1 ngene paling gak dilongi sak meniki. Kan suarane kadang
dek panik lho, iki kok arek jebret-jebret ngono lho. Utawa nek pastik ngoten nika, nika nyanyi didelok levele. Kan misalnya iki lho, ngene iki lho. Kan. Kita. Wong nek nyanyi paling enggak iki banter sak menit iki. Nek pas nyanyi, dikawen nyanyi ora dilu. Sing iki. Nyanyi sik ya, Jasa. Misal lagi nyanyi. Sak urung etik kan dijajal sik, dijajal ora ketang sak bait. Kurang apa aku iki dadi wong. Sak urung cukup, ojo gedhe. Ah nyandi. Hantum tresna pangajap. Ceklok apa ini? Ngebel malah turun. Eh, somblilit. Lontang, lontang. Kan kalau ingin digambar ini kan kita tahu, Pak. Pokoknya itu juga gede, ingin-ingin gitu. Hai, cek, cek. Turu gimana ya? Neng di bos wis turu di telepon angel. Oh ya. Monyong ini jam 5 gitu. Pangajap rinala nawangi
sing laren ati. No. Kurang apa aku iki dadi wan. Gedean sithik berarti. Siapa itu? Wis terus dikasih judul. Misalnya gini selesai dikirim ini. Lagu sebenarnya mau tadi. Dadah.